Nabi itu kan diangkat usianya 40 tahun, diangkat Nabi.
termasuk kalau jenengan kok akhir umur 40 kok kere ya wis rono iki. Wis kere bojo arep golek dikon ning dia ya tetep kere ora bakalan nek munggah ora bakalan. Wis pokoke sabar, pokoke akhir wong tua pake akhir dunya murah kecekel ya akhirate kecekel. Kese nang 40 kowe kok kere ya wis berarti padane ning dunya. Itu bisa oleh kere wis kecil muter tasbih ngono kuwi. Pokoknya jenengan kok usaha apa wae ya wis akhirnya malah nyemplungke takdir. Lu malah tambah jeru. Pokoknya di umur 40 kok kira ya wis aku coba usaha apa wae. Boyo dodolan Cina kok rewang tekan kono tekan pedhi tekan camas ada tetep bae kere umur 40 wis ditakdir ginaris kere ya wis. Ya semono tau wis paling udah metu mboten dicetak ya gak usah. Pokoke tak diri-diri iki rekoso. Salah salat piye ya wis ngono ae. Aja kaya wong-wong kuwi sing bayane anake ora salat kudu galah. Nabi Ibrahim itu nabi terkenal dengan pasrahe. Kula jenengan iki amit sewu nggih. Level kaya di umume wong ora usah gaya, ora usah sok-sokan rasa kerja iki ora. Awake dhewe iki wis umume wong kerja. Ngapa kang ora kerja? Wong bisa wae duit tak duit. Alah gayamu ya. Nabi Ibrahim itu ketika mau dipanis ya, ditakzir, dicalke ning ngendi? Ini sing berat-berat lho. Kuwi Nabi Ibrahim iki diparani Jibril. Iya tak wangi. Nah, iki lho bedane kula jenengan kalih Nabi Ibrahim. Kula jenengan anggere entuk bantuan sithik kan langsung ya ngono to, misale ning nggo Parangkusumo nyepetke sugih kan ya Gusti Allah ya daripada salat tahajud mendingan Parangkusumo. Les ngono ya. Jadi lah kuwi gak ngerti ngono lho maksudnya awake dhewe iki ora level kaya Nabi. Nabi Ibrahim itu ketika didatangi Jibril, Allah kowe iki ambek ya padha wae Jibril, kowe iki ya makhluk. Jibril kan makhluk. Jadinya malaikat jos termulia. Ibrahim ya padha manusia termulia karena seluruh agama lain langit itu munjerin Nabi Ibrahim. Kuwi wae Allah kowe ambek kowe padha wae makhluk iki. Sing tak butuhke dibutuh kowe yo. Apanya nek Gusti Allah niat nulung aku ya tulung nek ora yo wis mati ku mati. Lah kuwi cong tenan ngono lho. Sehingga ketika Nabi Ibrahim mau masuk dalam api itu Allah langsung turun Qul ya naruni barda wa salaman ala Ibrahim fil alamin. Jadi sing jenenge demi ademo, nah itu baru. Jadi Nabi Ibrahim masuk ning lubang masuk ning bulate apa jenenge? Geni itu adem. Qul ya naruni barda wa salaman ala Ibrahim fil alamin. Jadi Nabi Ibrahim itu nabi yang sangat sabar dalam apa? Memenuhi perintah Gusti Allah. Mulai sekolah turunan dari Mekah, mulai menyembelih, kan luar biasa. Nabi Musa ya podo. Nabi Musa itu sabarnya luar biasa. Gitu. Sampai cara kasarannya itu. Sajane ngerti naiki anggur iki mawa. Dia tidak ketahuan bahwa ini nabi. Soalnya Nabi Musa itu kan narik jenggote Firaun. Itu kan disembelih to. Oh ya. Tapi akhirnya ngemot apa jenenge mawa. Maka Nabi Musa itu jagungan tapi lagi sampai mawa. Di samping itu Nabi Musa itu dia termasuk alamullah, orang yang menjadi apa ya, juru bicara Gusti Allah. Itu mendelur urai-urai wong dijotos mati. Peristiwa apa? Orang peristiwa sapi disembelih terus diduduki den uripne kan kok dijotos mati, mlayu ning kajian, mlayu ning Nabi Soeb ben ora dipateni lah. Kalau Firaun kan
dulu ada teritorial. Jadi Nabi Musa itu ya hoki sabar, terus cara ibaratnya ini keindahan Gusti Allah. Itu Nabi Musa. Nabi Isa, ya padha Nabi Isa kan Nabi kere. Nabi Isa kan pernah di rumah, orang pengen masjid, guru, malah dikeplak pipi wong, kayak pipi tangan rumah, pipi di tangan dikeplak, kayak pipi wong, Nabi Muhammad berbeda. Nabi Muhammad itu niku kan bojone sama to. Khadijah terus sapi turutin. Niku yo nate Aisyah kuwi amune akeh ngono. Nah orang subuke terus bojone iki mara nggo nampan. Namane disampul. Coba misalnya jenengan misalnya bojo nomor 2 kamu atau nomor 3 kamu terus piye to? Wis mosok ana masjid imam besar atau masjid apalah Kiai Haji iya terus pilihnya Nabi Muhammad di santai karena kamu tenang itu jenengan lebih lebih cemburu terus apa namanya dijebol terus panganannya diri atau perasaan nesu-nesu ini kan angel udah bisa ngapain di rakyat kenapa kayak gini bujuni rawani loro mergo diserta apa iya iya aku angkeret kuwi sing ngelola bojo sing kaya ngono emang terus Rasulullah terus ora konflik ya konflik tenang bedane wong wedok dirabi karo Rasulullah karo wong wedok dirabi awake dhewe nah sing rabi Rasulullah kabeh bangga ngono bojone Nabi Muhammad bojone istilah Nabi Muhammad itu ora tegel nyaman penderitaan kula jenengan. Contohnya ngeten. Sakjane mati sing ape dina kan malam Jumat utawa dina Jumat to. Tau krungu to jenengan. Nabi Muhammad meninggal malam apa? Malam Senin to. Lah kudune Nabi Muhammad meninggal malam Jumat utawa dina Jumat nyatane malah dina Senin. Lah dina Senin. Ngono awake dhewe iki lho. Sing ora ketara iki lho. Iya. Nabi Muhammad nyongolnya ketika dicabut itu bisa diumpamakan seperti mencabut rambut ketika terbenar dengan tepung halus ini saya terasa kalau banget Israel kalau banget ini bisa halus dengan Rasul itu tujuannya memotong kalau jenengan kan sampai Allah langsung bener semua itu kagum ya padahal kalau jenengan bisa model itu rumah tangga ngelawak ngene balik kita harus mendal neh kuwi justru malah HP soalnya apa dosane wis rontok sing dadi mlebu ning kubur iki jadi nek kiai sing ngentek-ngentek jamaah ngono lho ya to aja gede-gedeni justru malah matane molok ngene satu minggu wis disiksa sih Muhammad dia tahu kere, Nabi Muhammad sering ini madarane di Ganjil Watu. Ono wong angkutan, ya biasa kok ada yang lakukan Nabi Muhammad. Kanjeng Rasul, kita jenengan iki ucap lemes aku terus dino dan durung mangan ya. Niku langsung sahabat ini niku metu mripil nyambut gawe ning wong Yahudi nimbo ambil sak nimbo untuk opak kurma siji. Kira-kira untuk satu sopi itu gue Kanjeng Rasul dengan dalam. Ya wis juga rusak. Ya wis mau kanggo awak dhewe iso ngadeg ngono kae. Awak iso kuat ngono. Jadi kalau jenengan iki hari bahasa ini wis dadi umatnya wis luar biasa. Saya nong beras rong cingkir ngono wae saya bunga. Dompet bisa 10.000 bunga ngono dari status. Display cah, yegi, masya Allah. Jadi mulai pengaruh. Nabi Muhammad itu, yuk tahu, ngajari pulang jenengan, penderitaan pulang jenengan. Makanya nak pulang jenengan dari bapak, iya caranya dari bapak. Soalnya bapak Muhammad itu bapaknya Fatimah, bapaknya Ruqayyah, Ummi Kulsum, ini kan. Anak-anak kabeh
ditinggal anaknya Ibrahim, Qasim, Abdullah mati. Jadi nak misalnya anak kula jenengan kok mati, ya sedih, tapi Nabi Muhammad yang ngocok nih. Nabi Muhammad sayang ning putune aneka salat ditunai ya seneng. Ora kok malah dikepake digembok ngono iki lho. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa rahmatika ya arhamar rahimin. Hamdan hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbal alamin. وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى وتبلغنا سرقايا من جميع خيرات الحياة وبرد الممات وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا بيننا توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين واهدنا الصالحين. رب اجعل مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز وغفور يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Sedang ke arah Iwa, lalapnya. Duduk boleh kok, Pak? Oh, enggak status sih. Ya, Mas Sri. Iya, Tris. Pak Bambang, ayo mayang Pak ngaji. Wis Pak Bima waktu oh, saya itu kan nggak tenulas loh, waduh, Alhamdulillah nikah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siap, amin. Ono pentingnya apa? Wah, kita nggak tahu. Boleh pilih mana? Pilih mana? Pilih pajak. Gimana? Itu belum. Oh, udah apa? Jangan pergi main di. Main di apa? Ada sing obah. Boleh. Karena ngewangnya nggak perlu ada. Hei, Rasa cipluk. Iki kok jenggere kowe Pak Eko? Nah, jenggere ra kelem jenggerane kene. Eko. Dia dan nenek. Kalau senangnya biasa. oke Mas Muji. Pupune barang sih. Gua udah ke Pak Eko. Dua, berarti tekel Pak Eko. Kita dagang dengan kayak laos. Hmm. Duduk ngarep-ngarep wong sehat.